sing ning jero lemariku. Oh yeah. Nanging bojo anyar sing mbok pamerke ning aku. Nek ngopo seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning aku. Senang aku, dia mau kau.
cendol gawat, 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 segar 500-an harga pakai ketan, cendol lupa kalau ada sesuatu, tak kintang kintang. Cuman lempitane kuwalik. Lah kuwi lempitane piye? Angger ratusan mending go anding epek-epek. Iya. Ora metu. Wis ditrik kok ae terae kok ora apa-apa. Heeh. Ning mas iki pangerten nek ya to? Nggih. Ngerti nek pulsaku 26 karek 1000 ya to. Lho. Mosok jagani jenengan to? Wis pokoke berapapun nilainya pun diaturke matur nuwun. Matur nuwun. Ada partisipasi wujud betul. Kepedulian. Aku seneng mas iki mang. Senenge piye, Gong? Sing nganggo batik ijo. Heeh. Joget ing letter kok yo jek nganggo kopiah bareng kok joget. Yo ora apa-apa. Wayangi mami dhuwur lho ndek kuwi. Oh, dhuwur wis dik mau wis dimami ndek. Wis liwat nggih, Pak nggih. Alhamdulillah nggih, Pak nggih. Menika pengiring tasik setia tuhu teng mriki rawuh teng daleme temanten kekali senadyan kantun separo gitu separo pripun gak mau pas temu bek separo apa pun telas pun telas telas iki niki minangka bateh bateh dudu ki ya pengiring tak takoki pengiring pengiring ya cak takoki bateh bu nggih nggih ta alah bateh kok lho sakam kok sempele kowe iki ke modele kok tak lho dina iki kowe tak lem kenapa masak mujan beda tenan delok ya sepurane mas ketok resi cantike lho lanang kok cantike piye to kowe iki lha lanang to lanang kok cantike iki minangka manten nang temriki alhamdulillah melok seneng temanten berdua nggih bahagia. Bahagia. Sing lanang nggih kados Mas Janoko gantenge ra kaprah. Menika Mas Aziz. Mas Aziz. Kalian Mbak Mila. Mbak Mila ampun diijabke nggih. Alhamdulillah sampun. Pun sah berarti. Wayahe wayahe pentol goreng wayahe. Kaya apa-apa. Asline wayahe-wayahe iki opo? Wayah-wayahe lho bakul pentol iki nek apit apa ngedol pentole ngono. Ora ngono tanggaku ya ngono gregetno. Piye gregetnone? Aku dhek bengi bantahan menawa krungu karo bojoku. Krungune piye? Tukaran ngono kuwi. Heh. Kur iki jajal to ngantek yamene ngono kuwi lho, tanggaku krungu paling. Terus muni, wayahe wayahe ngono. Iki kurang ajar nyemoni aku ngono. Ndak wayahe tukaran. Ora ngono karepe ndek ya nyenggaki awake dhewe. Yo ngono. Alhamdulillah para pengiring ingkang kula hormati matur sembah nuwun rawuhipun kepanggih kalih kula. Mas Amar Zoni nggih Bu nggih. Kula saking Cepu biasa pun nate teng mriki wingenane sah nekat. Angel kandhanane angel kan. Wingenane pun nderek nenggat gabah teng mriki kula usung-usung. Ora diisin, aran diisin. Wis sing tak isini apa aku wong ning kene iki aku yo borong melok ngedos. Gawe jeneng iki ndelok-ndelok Pak Suryane. Lah kenapa? Ora ini kaya ndut ngono kok sok. Dut-dut. Amar Zoni iki artis matoh kok yo. Tur gaweane gak tau mepe gabah ya ngono. Aku sampingan Pak ra ngerti sapa kok gaweanku asli. Gaweane asli apa? Aku ki melok Pemda Jonegoro. Aku ki penyuluh. Oh, penyuluh? Penyuluh kodhok. Nyuluhi kowe kuwi kok e.
Kok, berarti bayaran apa ya? Bayaran, angger bar itu sakit lo tak dol. Ya apa-apa. Gak masalah. Gawianan yang renor-reno kok. Renor-reno sementing halal. Ini kadang enak sih ngerti, izin berapa ya? Orang izin. Aku ya orang izin. Lancar gue nanti izin kok eh. Yang gue izinnya apa? Wong kaya wadah ini duwe keluhan. Keluhan apa? Yang sewa aku tergolong masyarakat termasuk wong duwe. Oh, berarti wis berada. Kok berada sapa ngomong? Wis duwe-duwe akeh. Nanti duwe-duwe akeh sapa kok? Dan duwe apa? Duwe so, ngono lho maksud e iki. Aku ki pelosok anane didelok wong nang YouTube nang ngene-ngene iki wis seneng. Kuwi jenenge kere kere kok melete. Dere tedonga kagem Mas Dagem. Nggih, Mak. Kodhok sak kilo pira? Kodhok sak kilo saiki anumu mangmu ndak, Pak? Masalahe mang bareng nyuluh ya, Pak. 45,5. Apal lawoe. Kuwi nek kena BS ya karek 35. Suwun lho, Pak. Besok pesen yeah. Mas aku. Pesen. Oh tak peseni walang sutang tok kok ya. Lah jere seneng anem sing crispy. Ki lho, enek oleh-oleh. Dongakno nganten urung. Dongakno nganten. Kula dongaken nggih Mas, mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah, mawadah, warahmatullahi wabarakatuh. Eh, lah. Sakinah mawadah warahmah. Enggal-enggal gadah putra. Yeah. Nek lanang ya pokoke dididik sing apik kaya IP-ku kae. Lanang tak dididik karo papa ibuke dadi polisi. Alhamdulillah saiki wis pangkate letkol. Misanan ponakan. Letnan kolonel ya ta. Letnan kolonel. Sing ponanku kae lanang sing cepu, alhamdulillah wis dadi dokter bedah plastik. Plastik apa, Mas? Plastik bedah. Ya bedah plastik. Emosi. Emosi ngono jere kok muni innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un tetep tak jaga kuwi. Apa dhewe para yai. Tak takokne kuwi bedah plastik iki plastik apa? Bedah plastik muka kuwi lho, oh, Pak. Ngono. Kecantikan. Lah kowe ra misananku. Misananmu piye? Sing Tuban. Tuban piye dadi? Saiki dadi maling. Lho, dadi maling kok sombong iki? Lah engko ponakanmu dadi apa? Dadi dokter. Dadi polisi to? Polisi. Lah kuwi sing sing dicekel apa? Sing dicekel maling. Lah ngono arek malinge arek kegiatan. Oh iya. Masuk ta? Masuk. Lah mangkan. Kowe roh lekku sing ning Malang, alhamdulillah saiki wis dadi pilot supir pesawat terbang. Oh, dadi nak pilot kuwi supir pesawat terbang. Pesawat terbang. Delok kacuku ta. Kenapa, Pak? Lah nek supir kapal laut, supir kapal laut adalah nahkodi. Nahkoda, nahkoda nek lanang nek wedok nahkodi. Oh. Nek supir sepur, supir sepur jenenge si manis. Samanis. Lah. Masinis. Lah nek iki wong ayu-ayu apene ndi? Jenenge supir sepur? Masinis. Salah. Lah apa supir sepur? Trisno. Supir sepur iki Masinis kok Trisno piye to? Masinis karek kowe tanggonku supir sepur Trisno kok. Ayo numpak pora tretot tene sepur-sepuran lho Pak, sepur sing turu dalan angger sore. Terus diputer lagu ya to. Iya diputer lagu ngono. Lihat kebunku penuh dengan bunga. Kowe ora tau cilik kowe. Gimana ya Pak? Gua sebenarnya mikir banget Pak. Gue dari keluarga dermawan ketemu sama supir-supir aduh. Jangan salah, jangan mengenyek supir. Kamu itu kedesonan gitu loh, gue. Gue gak level, Bro. Coba lo sini deh. Lo sini. Kamu kelihatannya mulai jimpe, Bro. Aku yang greget nowong kok. Masa keluarga gue itu keluarga yang terpandang. Masa kamu supir totet. Meskipun supir, tapi dari keluarga saya itu mengemenkan untuk mengemenkan lopo. Mengutamakan untuk sekolah. Sekolah ya apa keluarga? Madrasah. Soalnya keluarga gue rasalah nak pinter-pinter ngaji. Mosok. Lah nak kirim dalil-dalil ngono kuwi. Dalilku penak cekaos tapi wong padha akeh sing kenal. Innallaha masabirin. Ben dina wong krungu. Lah dalilmu apa? Alif tekah A, alif kasroh I, alif domah U. Tegese A I U. Lho. Bocah ki rong tau dicucup bon-bonane ya. Kok dicucup bon. Iki eneng artine. Alif tekah A, alif kasroh I, alif domah U. Artine A I U. Wong urip kudu ah golek kendaan, Dik. Lho. Bucaki setengah. Lah kok ya takon ngono kok ya. Jarene nek tegese malah diartekno A I U mau lho. Maksude iki alif huruf hijaiyah enek tegese. A. Alif A. A. A itu wis menangko Allah. Lif itu adalah tangga. Jadi hubungan kita hablum minallah. Wah. Gak nyongko anake Pajri somong ngene. Anake Pajri. Sesuk apa anu mek bekatul. Iki alif. Alif ba. Alah gobloke lho. Ora tau ngaji ketoke wong iki.
Bar alif ya bak to Dul. Alif bak. Bak. Bak iki minangka adah. Dadi umat Islam ini untuk agama Islam ini untuk tempat wadah yang tepat untuk muslim. Omongane bener cuma rayem ra gadeg kowe jan. Ya ben, ra apa-apa. Ora usah delok arah ini sing penting manfaate. Tak akan sulit jika kita mau berusaha. Oh, lipat. Dadi ngaji iki reneng batasan usia, nek pengin iso nyaji, pengin belajar gak ngarah angel. Weh. Bartak takono bartak. Bartak sak iki artine dawa. Apa? Aja mikir sake dhewe, mikir sake wong akeh. Kuwi atawis di katakan adalah sedekah. Wah. Jim. Barsak terus jim. Ora bakal jimpe nglakoni salat 5 waktu. Wih, kok iso ya? Ayo langsung dijoget lo. Hei, urung barsak. Hak ya. Hak kuwi wong Islam kudu roh. Sing di sing hak, sing di sing merupakan kewajiban. Hah, sing iki, Pak. Ayo le. Kok alas sik. Urung bar iki. Aku jelas no kok. Bar kae opo? Kok. Akeh men sing mbok takokno. Kok akeh men. Oh, wis nglimpro pikirane nglimpro. Lah kowe mateni prasarane kan. Pikirane nglimpro. Wong anggit kuwi teko paling teko bak ngono tok, Bos. Iki sok pinter tapi ora pinter. Apanan? Kalau bocah kae wis kudu joget dadi mang. Ora oleh lumi. Wis guyonno mau to ya. Eh, kira to, nganti sawang ngono sok ndegle kaya lemari ceblok modele. Lha iki mau cocok lama joget blok iki lho. Melok joget to. Dapak ning kene joget. Mlebu omah ndodol bokongku ngene. Sing kuning-kuning sama yang kecil yang biru ya. Sing lanang sing nikle guys, sing nikle mau ya sing joget mau. Ayo le medun pisan. Gundul patul-tul kembalangan nyungi-nyungi bakul. Sirip. Kelurene le sirip. Kimpang sekane dadi saratan. Pancingane nang kimpang sekane dadi saratan. Kena netok. Letret. Oh alah aspirin. Tuwe anake sapa? Oh, anake Sam. Ya, nang kene ta Lek Sam. Wong ora gelem rene kok bareng digembli kok. Kuwi bocah aktif, kreatif dan inovatif. Nah, kowe tak kandhani ya, Le. Tak tapuk lambemu kuwi. Kok jek tak neh iki lho kok iki dik sapa jenenge kowe kok imut-imut kaya cilikanku lho kowe. Kuwi. Desa Pandan. Oh, jenenge Desa Pandan. Yeah. Namanya Dek siapa? Oh. Dek Desa Pandan. Berarti terus desa kene iki njukuke kecah iki. Iki sok kemis legi ape digo manganan iki sae. Iku lambemu. Lah wong dhek malah ngono to. Nama. Namanya jeneng, siapa? Jenenge siapa? Nizam. Oh Nizam, malah Salim kenalkan Haikal. Iya. Haikal Nizam kelas kaya... berapa sayang? Kelas 1. Besok cita-citanya apa kalau sudah gede? Pilot. Oh. Eh aja mah pilot ponanku ga iso nyontoh ponanku kowe. Ya ben ponanku pilot lho. Pesawat iki sak ndi mama ponanku pilot. Ben dadi penjahat ae. Ben dadi penjahat. Yo aja kok penjahat kuwi nek wedok penjahit. Iya. Nek lanang penjahat. Iya. Aja padhae bromocorah. Cita-cita itu setinggi langit. Setinggi langit sing apik ya Le. Kono lho awar bledek. Tinggi langit awar bledek. Kayak misalane lho dadi dokter ya. Dokter. Cuma pesanku siji aja sampe seneng pasiene. Ya. Kenapa? Gak oleh, lah kowe dokter kewan lho. Ora oleh. Sampai kowe nyenengi pasien berarti nyenengi wedhus sapi sih betul. Asem ora sae emosi to. Ora emosi piye? Keluargaku dermawan lho. Iya ya. Dermawan. Heeh. Mm. Maling. Yang satunya siapa? Lah pentole cah kuwi mbok demek ki piye? Pas aku trolo. Trolo piye kok goco kuwi trolo. Siapa namanya? Safi. Sapa, Tet? Safi. Safi sapa? Safi. Kowe sapa Safi? Safi napa Safi? Selfie yang ini Erika yang ini stop sudahlah kamu ngurusin tiga ini urusan gue bro kamu jangan ikut rumah tangga gue iya kamu sama son itu iya gue kicane kuarken wedus tapi kok iya aku nah, manut sini dek sini sudah tak kasih tahu kamu jangan geret itu nanti kalau bedah gimana bedah kan gue loh, repot nanti sini. Kalau suwek saya gangin kamu ngelumpuk sana, ini keluar. Saya gangin ya apa tuh? Gak biar tau pak? Saya letin. Saya apa? Letin ya apa? Saya beri jarak. Saya beri jarak. Kira kelemawar kancane lho modelnya. Oh lah, kuih keluarga terpandang kok deh. Cita-citanya pilot. Sampean nyuwun lagu apa tuh dek? Dek, halo dek Nizam. Nyuwun lagu apa? Sampean seneng lagu apa?
Pamer bojo. Pamer bojo. Alah, alah, gara ya nak mung dinggo. Iya. Nisam iki sing melok ning SCTP. Nisam kok Nisam. Ayo Nisam, SCTP po di share lho. Iya, apa? Ya Allah, berilah AIM ini barokah. Iya kaya kuwi ya, Pak. Iya. Sing kuwi sapa, Nduk? Ayu. Ayu. Nisam, permintaanmu yang lain tadi sudah dibuat itu keluar pamer bojo. Senengan sing liyane lagu apa? Tinggal tatu. Kowe mang nang jero jere njaluk lagu sing rancak, njaluk apa? Ora njaluk kuwine ya ora apa-apa to njaluk lho kok. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Rajanan tak paringi ya. Rajan sak rep dah diparingi malih pamer bojo Cendol Dawet. Heeh. Aku mang krungu jere Bu Em nek kowe gelem joget kok ape disaweri Bu Em dhewe. Setuju? Ora gelem. Kowe jane rukun ora mbek Bu Em. Eh, kenapa? Ayu ilang. Lho, yo. Ayo to yo. Neng ndi ayu? Wis tak kandhani tak kon nunggoni. Piye to yo? Oh, la kuwi. Kowe iki gawe huru-hara. Kowe nglayap ae. Lah wong kene yo. Yo. Bersama Mega Suara kita panggilkan salah satu artis kondangnya Bojonegoro. Ada siapa dia? Artis yang satu ini dikenal sebagai utek apa? Otak anu lho, Pak. Otak apa? Otak kejahatan. Otak kejahatan bekerja dalang kerusuhan. Aku bingung ngangkris teko kono kuwi lho, Pak. Nyarno sing ngene. Jack 12. Tentunya didukung sepenuhnya oleh BKS Audio Sound. BKS. Alfi, Alfi. Tapi tulisannya BKS. Lah kuwi komunitas keminter. Ganti neh, Mas. Kuwi mono ora BKS, ngono kuwi takok sik to. Ki apa? Lah dek karo. Lah kok aku alo takok. Alfi Audio Sound. Iya juga kletek sama kletek bahaya. Kletek Mas. Saiki soalnya kan patroane moto. Patroanku moto, angger moto aku nglirik ngono ya jelas. Opo kuwi? Wayahe, wayahe. Yo hadirin semua yang berbahagia. Yo. Supaya pandan siang hari ini benar-benar bergoyang. Asik. Benar-benar berdendang. Hmm. Tak panggilin artis cantik yang berikut ini. Hmm. Artis yang berikut ini mempunyai 75 pitik dan juga mentok. Ya nyanyi, ya ternak. Kok dirubung laler dah? Lah kowe batrang. Siapa dia artis yang satu ini, bro? Artis yang dikenal dengan nama si Goyang Gergaji Mesin. Bergodok. Apa yang artis yang bergodok lu? Gergaji Mesin ini halus apa yang kena gue gergaji? Kita sambut ada si cantik. Heu, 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 na. Kita kira beri, wuh, wuh, wuh. Erna, Erna. Apa muni Erna kok weh weh weh. Cara toto. Kuwi cara mono RE King Blazer C. Oh. Wang, tang rang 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 rang. Dibel dibel dibel. Ayo, ayo. Tangkem umur dhewe lho. Ora apa-apa. Ayo. Endi akeh kok. Lah goranku jebol wis wis. Ayo, ayo. Ayo, ya sini. Jam ngopo. Singirku mbok gepuk. Dok kuwi kleh mik tenan lho to. Aim jahat ya. Aim, berilah aku kekuatan ya Allah. Apa iki kok apik? Bisa, bisa. Aku benci yang kesamanmu. Aku juga Acemono benci sama kamu. Aku benci kalau kamu meninggalkan aku. Kowe benci karo kene? Iya, aku benci mbek tukang kendang. Lah kenapa? Aku tidak mletre-mletre. Kene liwat to. Lewat di, Mas. Liwat to karo to. Ora apa-apa, Mas. Ora apa-apa. Oh, alah, suwer we. Lah biasane seneng sing jeru-jeru. Leru dalan, wong loro karo dalan. Liwat itu lele. Aku lali yo arah-arah. Liwat itu. Piye? Elek nek ngono. Aku kecebang ning ngono ae. Monggo diajeng Erna. Nggih. Nisam. Lagunya manut, Mas. Sabar ya, manut. Sayang ya. Nisam. Nisam lagunya apa, Sayang? Alah, kae anggere nek kendange obah. Iya, iya. Ki mau ya, Mas, ya aku percaya. Lah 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 lah. Cedakno kono lho, Su. Imut-imut ya, Mbak ya. Wi imut ngene ya, Allah. Terang. Sam sam la la la. Ayo lagunya apa manut nggih? Manut. Dikasih susu mau Nisam. Lho mah kuwi lho. Tak kei susu kok mah. Ketawa kok cah cilik. Lah nek sampean yo wis model-model haus ngene iki yo jelas. Lah kowe yo gamas. Ora usah tawa yo heeh. Angger krungu susu kok. Ora aku ora nyedot kok, aku ora nyedot kok. Ora nyedot apa nyeruput kuwi yo. Ora yo tak templekno terus tak untir wir. Apa iki? Anu susu. Anu mimi susu. Mimi susu botol, botol. Pikirane mdrat ta. Aku gak soalnya. Iki jemberi wong, Mas. Ayo. Yo bersama Mega Suara. Ya, om tukur nenek ya om, cedak mah. Enggak ngene nenek ya mas, aku jangan ngene tuh mas.
Kotak ngene. Eh piye lagi? Ayo ayo, mari lindu. Enak susunya mama mama. Enak susunya mama mama. Enak siap. Pasta bao. Enak susunya. Yo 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 yo. Kita sambung penjoget kita. Si tampan dari Pandang. Nisa. Sing rodok kegiatan.